nyambut gawe. Lah mek ringkes-ringkes Isu-isu kok gremeng ae to, Kong. Orang gremeng bel, aku kira gremeng. Lah kuwi nyapa kok gremeng ae. Paduan suara nyanyi Garuda Pancasila. Yo. Lek meneng ae engko mara-mara sutris. Yo, berkeluh kesah ngono jawane. Ya dipilih to aja kabeh dikurne. Alam mbok, tandangana dhewe nganu ngene yo ora bener bel-bel. Apa-apa ora bener tandang gawe ngene, ora bener tandang gawe ngono, ora bener bel caker. Terus lekas ringkesi wis disemantani, ora iso tandang gawe dhewe. Ngene-ngene. Manuk kobro ya. Lah jajal tandangane dhewe iso ora? Gak iso Kak. Lha ya ngono wis maido. Wong lek sok maido, genis tak omong itu dingi. Wong lek tukang maido, sok nang konone tapuki entong karo malaikat nek kowe tapu entong ora gelem tapuki gawe skrop. Bar campur semen karo pasir karo grasa diublek. Dadi patung tukang. Gelem dadi patung. Lha iya. Sesekali ki mbok ngelem beh kongyan sregep. Beh kongyan sregep. Tenang lho. Tenan apa emang wis mangan nutri lek gawe lek mau lho. Wis pisan satu saja. Enak. Enak lagi tapi. Oh, enak lagi piye to? Oh, kipol. Kakan gula. Heeh. Utri sing digawe saka apa, Mbak? Telo. Pinter berarti telo. Lek gethuk? Telo. Oh. Apa sebabnya gethuk karo telo kuwi kok lek dipangan rasane padha nang beda bentuke? Jadi deplok ini. Wah. Deplok piye? Gethuk karo telo. Alam mbah. Ala dengi. Terus aku ngene kok tandang gawe apa terusan? Tandang gawe ngene mau paido, mau semantani. Nang gawe terus nang. Apane sing diterusne? Ada lumari nek. Adan apa to? Ada. Adan ya ini kon adan piye to? Ada apa dengan Allahu Akbar ngono. Piye? Oh, ada Kong. Oh, ada ini ada. Ada Kong. Ada apa? Barang-barang enggak malah lumari lho. Loro ta ya? Loro apa, Mbah? Kok mari loro? Wong lek mari mesti loro. Loro mari sembuh. Loro apa? Ora lho Kong. Umpan ada. Ada Kong. Aku ngomong banter iki. Apa sebabe rel sepur ngono kae ngisore kok diganjeli kayu utawa cor-coran, Mbah? Enggak ngerti. Masa ora ngerti? Ora ngerti. Rel sepur ngono lho. Ngisore diganjel kok kenapa diganjel kayu utawa cor-coran? Kok tidak banget. Wah ya rel sepur ngisore ilang kabeh kok jupuki mau pangan lek ganjel roti. Heeh. Dibuka malah ketok. Lek ditutup malah ra ketok. Balik dibuka ora ketok, nek ditutup malah ketok. Apa? Iso ganjelir. Lek ditutup iki malah ketok. Tapi lek dibuka malah ra ketok. Apa? Ya jalan sepur kae. Kok iso dalane sepur gitu ya. Ditutup malah ketok, lek dibuka malah ora ketok. Malah imbo. Apa lek? Ngerti aku ngerti. Malah ngerti tebu. Enggak ngerti. Lah ya ngerti tebu. Enggak ngerti, enggak roh kok enggak. Oh, enggak roh. Kuwi jenenge sepur. Sepure lek doplangane ditutup jegrek, sepure malah ketok uduk. Lah dibuka sepure ra ketok, ngono lho. Paham? Heeh. Babone dilus-lus, anake didek-idek apa? Ondo. Pinter. Lek dilebokne malah metu apa? Enggak roh aku lali. Dilebokne
Dilebokne angin, dilebokne malah metu. Apa? Gak ngerti. Benik. Lan benih ini ki lek dilebokne ya to. Malah metu. Dilebokne lho malah metu to. Lucu ya. Kowe encen yo ngono kuwi ora dijak guyon kan kurang seru. Wong Mbah Bel ki lucu kok. Mambengi turu iki kancane kademen kowe ya ora kademen. Malah ora kemulan gelekmu turu metu wantang ngene lho Ben. Ya Allah, aku mlebu muka lawang ngek ngono. Astagfirullahaladzim. Jenenge wong wedok nek turu kok sikile metu wantang ngene. Untung kowe gawe pampers. Cara ora gawe pampers nek ikut liwat bil noleh. Ya ampun, tikuse ngono. Apa kuwi? Terus diparani tikuse dikira leng, dikira omahe tikus, dikira guwa, lekah nyedek rambune gibras. Tikuse mlayu nabrak tembok jedes. Sok naik sok naik wong wedok nek turu aja metu wantang ngene. Rumangsamu kowe ngluwindur teko ndi aku kok sok kok jebudek ngono wis bathukku mentol bengi amen mok sikuti ya. Nasib iki selalu ora bener lek turu jejer sliramu. Kok nek aku turu ngisor nek kowe ngompol. Lah iya, rumahku ki aku ki turu kan ngipi bar nang panasan kan moro-moro gremes kecik-kecik aduh ngiyup bareng ngiyup aku rada ngene ketawa tap sikil amben jedhek aduh melek lah kok kowe karo mlaku kuwi ngotor klotok-klotok ya ampun beb kelumut aku iya wong tapi yo piye jan yo wis penggawemu ngono ning yo aja kaya ngono beb bojone ki nek arepe pipis ngono ki tekem ngene ampe ora bocor oh kancane apa kuwi kena banyu dewa. Urung nek esuk ngletong. Biasa sing ngletongi sapi lho. Ngono kuwi rumahmu ora kena jemput ngono. Mangga netong. Terong apa? Mangga. Pelem mangga terus dikapane. Mangga netong kok. Oh, mangga sama terong. Mangga ngising. Woh, mangga. Mangga ngek. Oh, mangga dikekne ngeknya onyo ngono. Mangga ngising, enggak ngising. Mangga. Mangga. Lah piye to? Alon-alon jajal alon-alon ngomong piye? Mangga ngek kok. Oh, alah, tadi tidak BAB. Lah ya ngono kok mangga. Bahasamu iki kadang lek dipahami uang lho, Beb. Iya. Basa Jawa ora, basa Inggris ora, basa Indonesia ya ora. Kadang aku bingung, menyikapinya bingung. Wah, ngono. Kamu itu bicara opo? Omongnya sing jelas, intonasine ditekan, ngono kan jelas. Ngarani per ya pel. Oh, lha ya senengamu kan ngono kuwi. Ngarani pentol ya pentong. Kowe ajane basamu kok gawe-gawe. Jenenge pentol ning endi-endi pateni L. Lah lek kowe muni pentol mateni eng dadine pentong. Lah ngarani kletong malah kletol. Janti bola, lek wayahe eng kok gawe L, lek wayahe L kok gawe eng. Lek katrol. Lek sentrong malah sentrol. Lah lek kantong. Kowe muni kantong kok kadoan krune kantol. Iya. Kayak sapa lho muni kae ngono. Wayahe jalan tol malah kowe lek muni jalan tong. Nang kono tonge kok jajene tabrake. Ngono. Lek wayahe eng iki ya eng, wayahe L ya L. Lah lek umume wong cedhal iki wayahe L kuwi wayahe R kuwi L. Dadi ngarani montor jenenge montol. Ngono. Lah susah lek kon muni kantore bapak gedhi.
Ngantole bapak gede, ngantol. Terus nang wilayah susah ini bapak kontrol ning gone Pak Dokter. Bapak kon. Tenang toh. Beh, ya apa? Dek iki dapur lho, mok kriciki. Dapurmu bener mok kriciki. Dikujuk kae banyu kene, dikujuk sik. Kowe iki sanggen-gen diomong ya Allah tak kon nekem ngene lho, Be. Sing isine akeh. Kowe ning ndi kok kae yes kuat, kok kae noda ngene iki lho. Be. Juga aku tidak ngomongin banyu enggak situ. Wis tak omongi ngono iki cepet. Pawon dapurmu mok kriciki. Ambenmu mok kriciki. Ruang tamu mok kriciki. Apa omahmu ki arep dadene kandang? Karena awake dhewe iki kan kanan dari lahir. Maksudnya selalu menggunakan tangan tengen. Lek kanan dari lahir jenenge kuwi kadal. Kanan dari lahir kadal. Lek kiwa dari lahir utawa kiri dari lahir jenenge kidal. Apa? Enggak lho. Wis, engko lek ngasih ngletong. Lek ngletong ning kene ning dapurmu mok kletongi tak keruk, wer tak pepe, tak biuki meses, ya toh. Tak dang terus tak wehne sliramu. Mau isbel mau isbel. Lah ning ndi kok kriciki karo kok kletongi. Wis tak rujukane ini aku tak terusne mang. Oke. Ndang sarapan. Sarapan apa mang? Go. Iya ngerti lah sarapan sego. Maksudnya lawe. Jangan bening. Beling. Layak piring padha pecah. Jangan beling. Jangan bening enggak, Kong. Oh tidak. Jangan bening. Tidak boleh. Jangan. Jangan bening. Loh, tidak boleh bening. Jangan bening. Jangan kan tidak boleh. Oh Lah iya. iya jangan tidak boleh bening. Semuanya apa mereka? Mumet omong gak ada. Wes, go.